Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya, mergo peparingi Allah dateng kula panjenengan sampun kathah wujud nikmat. Nikmat menapa mawon kalebet nikmat iman, nikmat Islam. Mila menika monggo sareng-sareng kula dherekaken ngunjukaken raos syukur alhamdulillah. Alhamdulillah dateng kersanipun Allah. Muga-muga acara panjenengan dalu niki estu-estu pikantuk rahmat lan ridhani Allah subhanahu wa taala. Mergo awan-awan munggah ngumbah klambi nang kali kok ngumbah peci. Nek wong Madur Rejo, Madu Mulya Rejo, masya udan isih gelem ngaji, muga-muga uripe dibarokahi. Pak Yai, halo. Kalau gini nanti kemeng lo lungguh nih teng mobil nih kok rata teko-teko. Ini muga-muga barokah nih. Alhamdulillah. Wau penjalan sampun dipun hibur kalian adik-adik Alkiblaten lagu-lagunya yang ini kok mahasiswa ya. Ini kok mahasakit ngapun ya iklo ngadek. Neng begini kita termasuk sakti. Kalau mulai itu kok Malang niku udan terus merikin itu kok gerimis man boten tapi di udan wau nggih. Sakti. Mriki nggih kondel-kendel ana payone bareng nggih ndelok nggih ngrumane ngaji nggih. Muga-muga pikantuk ilmu nggih. Amin. Nang duwe anak. Amin. Ora apa-apa yo kanipun kathah. Ora telek. Sewan kamahina lawan negaresor gua keplok keplok el kokon sing bareng ben koyo doro dia raja merese sisi ban manajimu. Ayo rek melaku-melaku nang tujungan, rek ayo rek rame-rame bebarengan, cak ayo cak sopo gelem melu aku, cak ayo cak bareng ngaji golek ilmu bintang kecil langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Ono rondo manggon ngarep omahku, yendo aku dewe iku yang guyu, opo karepe aku ra ngerti, saben sore aku dikirimi roti dek jaman berjuang jur kelingan anak lanang. Ono nanti jarene
sayang kaya ngopo manungso mung bisa rekolan jongko Gusti kang paringi iki lan pasti kita sak dermo lampahi Sholatullah salamullah ala toha rasulillah Sholatullah salamullah ala yasin habibillah Sholatullah salamullah ala toha rasulillah Sholatullah salamullah ala yasin habibillah Tawassal nabi bismillah Rasulillah wa kulli mujahidinillah bi ahlil badi ya Allah Rino wangi ketemu tangga Ada tular sing cedak tangga Koto ngeroyong karo tangga Salatullah, salamullah Ala toha rasulillah Salatullah, salamullah Ala yasin habibillah Sholat jamaah cecer tangga Yasin tahlil kumpul tangga Ojo tukar patu karo tangga Besok nek mati gak dikubur tangga Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Nar tangga sing buri tangga Tengen tangga sing kiwa tangga Rukun karo tangga Rasan-rasan yang rasani tangga Salatullah salamullah Ala toha rasulillah Salatullah salamullah Ala yasin habibillah Salatullah salamullah Ala toha rasulillah Salatullah salamullah Gusti nyuwun ngapura Allahumma sholli ala Muhammad Uripno dunya ora dhewe Mula aja sak karepe dhewe Pancen urip ora dhewe aja tukar batu sak kancane dhewe Iki ono wedang cai, tapi kok kak ono iya kopi ne? Sukuane banyu pote, aku mulai koyo iwak lele. Nun sewu, bapak panitia, kula mboten ngombe kopi. Ajeng ngombe pripun mboten enten. Sorry ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Stoyo para alim, para romo yai ingkang sangat kula hormati kita muliakan Bapak Kepala Desa langkung-langkung para sesepuh
bini sepuh desa ingkang kita hormati Bapak Ketua Takmir Masjid lan sedaya para hadirin Bapak Ibu jamaah masyarakat Desa Madumongso Rejo. Madu Mulyo Rejo. Sanes Madu Mongso. Loh. Madu Mulyo Rejo. Sanes Madu Mongso. Nggih Madu Mulyo Rejo. M A D U M U L J U R E J U. Apa? Gendruwo. Nggih, stuwo ya sing rawuh kula dongane panjang umur. Diparingi rizki sing barokah. Anak putu ingkang soleh solihah. Sing dereng kada anak kula dongakno mari ngaji niki meteng kabeh. Alhamdulillah. Bar. Meteng kabeh. Metengi penting. Penting nek bareng dane lah kaya wong dran benan. Saestu Pak Yai. Masyarakat mriki niki insyaallah kuwatah tiyang ingkang tasih ikhlas. Soale masyaallah mulai Surabaya sampai Polsek niki dhuwur sudan. Kula wong batin niki gak buyar jamaah. Loh, mlebu kampung niki masyaallah gak diudani belas. Ana jenengan kersa monggo bali mriku ing Polsek mriki kula udani. Maksudnya gak turun gak diparingi udan kok diudani. Makane kula niki yakin mari ngaji niki hajat panjenengan dikabul niki Gusti Allah. Soale Madu Mulyo Rejo. Jenengan pun dawuh Madu Mongso yae bojo kula niku ireng gawe klambi ijo. Bareng turu murep kaya Madu Mongso ceblok. Nggih Madu Rejo mongsoke. Madu Mulyo Rejo. Madu Mulyo Rejo niki yakin tesih kata wong ikhlas. Soale uripe ditulungi Gusti Gusti Allah. Subhanallah. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Kula nderek seneng, nderek bungah saged silaturahim wonten mriki lantaran Mas Samsul. Alhamdulillah niki wau tengene bayat niku macet cet mboten mlaku mobil. Pikiran kula nggih mboten nututi. Pun meh menggok tengene sego bebek niku. Wis andok bebek ae gak usah ngaji. Saestu wau yai ngejak kula, ayo mangan sego bebek. Asinge mangan tapi sego ni ditentekno bebek wau. Mugi-mugi nggih hajat panjenengan sedaya dikabulno Gusti Allah. Kula wau nggih liwat Polsek arek ngenteni Gus Samsul. Ditakoni polisi. Iya. Nama saudara. Saudara saya banyak, Pak. Nama saudara, saudara saya banyak, lho. Maksud saya nama bapak. Oh, nama bapak saya Abdul Ghani, Pak. Saudara itu kok goblok toh? Saudara dari mana? Dari Sabang. Wes. Saya
saya mau lapor pak. Lapor siapa? Lapor pak polisi. Kersane mboten ngantuk nggih, Bu. Pancene apa topan iki nembe waras. Dadi ya sak uni-unine. Wis pokok urip mboten mau. Rasane seneng mangan bandeng. Peteng-peteng kok ngombah udeng, meneng-meneng atiku njembleng, delok topan kok gendeng bareng. Nggih ngeten. Niki kan asline pun mboten bulan Maulid, nggih to. Tapi desa niki tetep mengenekkan Maulid. Mengadakan. Kok mengenekkan? Malam ini mengenekkan pengajian supaya enek. Mari kita enek-enekkan. Mengadakan Maulid. Niki berarti panjenengan cinta Kanjeng Nabi. Wong niku pokok cinta Kanjeng Nabi. Uripe mesti ditulungi Gusti Allah. Saestu niki enten kisah nyata. Kisah kang nyata. Kisah nyata. Nggih, bahasa Indonesia. Ya. Cara Jawa critane kang nyata. Kang nyata pundi niku? Kisah nyata zaman Kanjeng Nabi. Zaman Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku gada sahabat. Teng masjid niku gak mulai-mulai. Dadi nek mlebu masjid subuh ngoten mulih isya. Terus ditakoni kali Kanjeng Nabi, awakmu iki gak nyambut gawe ta? Mboten Kanjeng Nabi, wong mboten gadah tamelan. Lho la, ya apa lho uripmu melawarat pol kula niki. Tu karepmu ya apa? Nggih kula kepengin kaya kanca-kanca ngoten niku saged tumbas vario, meo. Saged numpak peda motor bebek. Barang saged tuku bebek, metumpaki bebeke ngendok. Pokoknya gak ada kendaraan lah, kepengen sukses. Terus Kanjeng Nabi dawuh wis ngene, mulia sesuk isuk subuh iku nggawa apa sing mbok duweni. Nggih Kanjeng Nabi matur nuwun. Akhire sahabat iki mulih terus ngomong sing wedo. Di makaruku karo Kanjeng Nabi dikongkon gawa sing duwe apa. Jare sing wedok lan duwe apa lho sampean? Wong kathok situk tok ngono. Lah nek dicopot ya tambah kakathokan. Bajane yo melawaran pol. Akhire jare sing wedok, awake dhewe Mas duwe gombale mukiyo. Dadi mukiyo ninggali gombal teng bingungan. Gombal sing dingge turu tengiki lho. Gombal. Gombale mukiyo. Nggih. Kadane mukiyo ditinggal mriku. Goblok. Ben. Ajurung genepe goblok-gobloke wong. Dadi gombal sing dingi lemek turu niku, Bu. Oh, gombal sangki eleke diarani gombali mukiyo ngono. Ya. Akhire kare sing wetok dilempit. Dikekno mukiyo. Ibu leng kong. Sampeyan nak ningali kula ngaji kali Abah Topan sing fokus sampeyan. Nak sing muni kula niku nak gak Quran hadis sing metu niku. Lah nak niki sak muni-munine. Padha karo pitik sampeyan lho, Bu. Sing metu teko pitik niku ndok embek telek. Lah kula niki ndoke niki telek. Masyaallah. Lho makane sing ati-ati. Sing muni ki telek apa ndok? Kyai. Nggih. Mbok yo aja aduh. Komo ndok isine kula kulite topan. Ndoke kula teleke. Masih telekne sih manfaate akeh.
akeh dirabuk. Oh. Sebab telek niku jarak 3 meter, 4 meter. Enten telek pitik mboten mambu. Tapi lek ndok buduk. Niki pecah teng mriki Lamongan mambu yae. Ora sangguyu. Akhire gombal niki dinggih digawa jamaah subuh. Subuh. Mari salat jamaah subuh, Kanjeng Nabi ngaji. Cara teng mriki kuliah subuh. Mari ngaji Kanjeng Nabi pengumuman. Pengumuman jamaah ampun ngantos buyar. Niki enten perkara penting. Mau meneng kabeh. Akhire sing go gombal iki diawi. Jenengan ngapunten dereng tanglet. Sing gadah gombal niki jenenge sinten, Yai? Gak ero. Lah gak ero cerita. Heh. Mbajane nyak kadhi. Oh, mboten tulis ya. Iya. Jenenge lho gak disebut. Nggih, nggih. Akhire diawi moro. Awakmu nggawa apa? Gombal mukiyo ya anu Kanjeng Nabi. Masya Allah, gak duwe liyane ya. Mboten Kanjeng Nabi. Akhire gombal iki dicekel-cek karo Kanjeng Nabi terus diangkat. Bel. Lho iya ya mampu wong gombal. Tapi dilelang. Lho gombal lho dilelang. Tapi wong sing nyekel Kanjeng Nabi. Sopo sing purun numbas gombal niki? Wacung apa? Maksude sahabat niku mboten delok gombali. Mergo dicekel Kanjeng Nabi. Sebab napa-napa niku pokok digandeng ne kali Kanjeng Nabi mesti barokah. Ya termasuk acara niki. Niki kan acara memperingati Maulid Kanjeng mesti barokah. Wis mesti niku pun yakin hak niki. Makane jenengan sing duwe tujuan insyaallah mari Maulid niki diparingi hasil mbek Allah. Anak sukses kabeh. Cok sampe duwe anak kaya topan gitu. Ngruwet-ngruweti negara. Panjen nggih, rame-rame meringati lahire Kanjeng Nabi ya. Barokah. Iya. Nek ngantek jenengan rame-rame meringati lahire Jupe. Anjir. Masya Allah, akhirnya dilelang gombal. Sopo sing purun cara bahasa Indonesia ya. Sopo sing purun niki sak juta ngawacung kabeh. Gombal. Dua masa men kare ngawacung. Wah, kok akeh diundakno ambek Kanjeng Nabi 5 juta selawe wong sing ngajung. Lho cek akeh. 20 juta wong 10. Lho cek akeh. Langsung dipolno ambek Kanjeng Nabi 50 juta. Gak ono sing ngacung belas. Ya bingung to wong-wong. Lah terus dingki opo gombal. Wong iku diperes lho mbekne bayi langsung mate malah. Akhire Sayyidina Utsman bin Affan iku sing ngacung. Kula Kanjeng Nabi purun. Loh. Iki 50 juta Utsman nggih. Sing kula tingali senes gombali tapi sing jenengan cekel niku. Ya wis. Duitmu jikuan. Akhirnya mulai jikuk 50 juta. Duit 50 juta ini diwehkan Kanjeng Nabi. Diatur nih diwehkan. Diwehkan.